Nabi kan nate ngendikan, "Cung, لن يدخل أحدكم الجنة بعملكم." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. So apa coba takok yo. ولا أنت يا رسول الله. Meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya ولا أنا aku pun demikian. Nabi terus dawuh إلا أن يتغمدني الله برحمته. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik, maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau, utang ra nyaur tau, opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye, misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid ta wis kena bisa roe. 500.000 dijupukno kas masjid. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate di masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering kan takoki pengurus masjid. Gus, teng masjid wonten kas 5 juta. Nah pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tonggo-tonggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal tak haram. Engko nek ketemu pangeran wis aku jawab apa ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim, ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur riba atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur ribalil masjid. Jadi nak duit kas masjid dienggo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama sing rodok modern, masjid wa masolihihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak ganggu kas masjid itu terus door to door gerbang parani 10.000, 20.000, kan malah ra karu-karuan. Mulane tak omong, wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja wae bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran sing tanggung jawab. Jadi aku kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwih apik as timbang kowe, dadi aku luwih. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku sampe kapundhut itu gawe guyonan ngono. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Mane ning gone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah itu jengak. Nah, pangeran itu api. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ya bapakku kadang aku salah itu tiga iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab tuh dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar Rasul Arabi tapi ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak, wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak nggak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musa wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Musa? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo, sing apian nak roh kesalahan iku anane kepengin nyepur. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit nggo salam templek mbek balik, oh gege sopasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka, duwe sakmono ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran nak gampang sepuro pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Wis ad-dinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu? Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari Kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sokan. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya, enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawas. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki maknani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman ku nganggo tangan ta nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok coba ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cah cilik ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cah cilik kok aja oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadis, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat yaduwa fauqa aidihim. Paham ya? Misale was sama banainaha bi aidin. Lah napa maknane was sama aling langit banaina bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Ayo maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jeboten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanane. Oh kan tangan kirine. Kan yo maksude yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham nggih? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Oh, ana kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa Mcikang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Anak muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Rukin, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jaluk? Eh cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kowe ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma'a baqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ya. Mosok apa ngene? Ben aku nyileh sepeda motore jaluk. Lah iya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digetingi pangeran. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabu, iki waroi sing nak kue ra nglakoni malah digedhingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma, duwe kurma ku wis gak sumber. Kita kudu husnudzon, nah pemilik iku wis murid, murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tau njaluk. Senajan to aja sering. Wiling-wilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong jaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroki tapi sombong. Moh buta wong li. Wong urip kan yo angel tenan, kowe dinafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire ki ra dita'alluq mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora dita'alluq mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep nglarang njaluk. Itu duduk perkara nek njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk, niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama, kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda, beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumangsamu ing donya sing lomo kowe tok. Iku gak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno wong mukmin medhit iku dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih Mas? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek kabeh ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek karek separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmene jek tak rokok iki tekek kok jek separuh. Iki berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suaneh-aneh. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal wara'i sukhtan. Ana wara'i sing malah digedhingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gak sabar yo penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo suudzon yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mok perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adalah kecuali sandal karfil mbok andalan dakok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Wong kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf, ma'ruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone ruhe. Ora oleh meneh. Niki gedang piro? 20.000, Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah, keripik piro, Hen? 1.000, Gus, bayar neh. Terus roken kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah, nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah, mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong, wong di depannya. Ayo apa oke? Jaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap kayak mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sighot. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kowe lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariroh. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariroh. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Bariroh, sing lanang wa Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariroh wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariroh dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariroh itu cah dalem, terus kadang Ansor sakit cah dalem Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalemnya Mbah Mun karena sing ngitmai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan Erekno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cah dalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Dialah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirane sahabat nang ngekeki Bariroh mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja, dialah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariroh tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariroh ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wibu. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan lho. Misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin ning jeding. Sebae opo nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora usah pamit, ubi teh ora ubi. Ora iso terus iki ngenteni isine sing duwe. Iku goblok kudu nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Tapi bangsa sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nek bis gak patas, bayangno sing ora patas. Ke numpak kok Giwangan, kula sering ngiri numpak kok Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang, kadang ditarik ku wis meh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang ku gasap apa nyileh apa piye dadi aku takok. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artine wis maksude akhir numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin apik kodho. Wah, di Semarang tapi ora bayar. Bisa bram. Wis diawo, bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok waroki sok zuhud. Kula sering ketemu waroki, kula mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah nek mertamune nggonku kok luguh aku ngekek luguh ke salam tok. Terus ki mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane wayat dzalika fi sa'iril uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'ato di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikih mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi ini. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasanya bakso ning desa paling enak, wis wareg iku mung tek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akad-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate sarang dolan teng kula-kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sangu 50.000 rumasan tuku bakso 70, walhasil jajan papan tak 70.000 moron kos-kosan gugut untuk arto. Piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah umur kok dene pede wong sane 50.000 sebuah iki. Jebule jajan wong papan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'ato itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan.